ngeten. Kok menawi badhe ngisi bensin mangke informasi ya. Pak Pri sing nggawa Pak Pri kali sinten. Lho Pak Pri. Iya Mas, nanti ngisi bensin yang Pak Lur lah. Oke, siap-siap. Pak Lur. Iki nggene Mbah Wito kosong lho mengke dalu. Lan kene ku mengke dikira jam 6 terus Mas. Tambah itu milih lelen, beli betul. Eling plelen wae. Milih lelen. Oke, sing kenging Pak RT wah, arek kados arek ngepel dan simpen gitu ngepel. Pak Pri ngepel bareng apa ngepel langsung mlebu omah. Mulai pengajian, lagi bobo nyapu, kita liwat waktu ini kursi, tapi saya cerita tiga orang entah ya. Cerita nang endi? Kayaknya pertama dengan Pak Teguh. Oh, Pak Teguh ya niku dereng nopo-nopo jadi ya ajeng kepel. kasih Jojo yo.
Aduh, pandan lewat. Iya, Bro. Tokso nih kawan. Cicak Pak. Ini kan orang gampang masuk. Kopi lawang. Masih kan? Syukur amat. Wah, masih tes sarapan pun marah kok. Oh, soto ayam spesial tuh kan lo. Oh, jongki ya. Berat. Laras-laras anu. Komplit tak harga gelek gending meneh. Mantap. Pun kok gandang bae nah ini warung-warung mana? Lah ya, kan. Semanu kono. Bener. Iki warung-warung. Keringan soto ini. Belum mateng. Mantap dari pasar. Nyebut menteri kulit. Ya betanya. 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 Kita iki manut Pak Sarji anak Oh iya iya. Oh. Iki kemaraman niku kula miring kucak-kucak ngoten lho Pak Pri niki. Oh iya ya besar para warga bukan untuk ya no. Ya wis kabar sih tahu sudah. Mapun. Jane maupun pun anu kejang deh jane. strawberry. Iki wae terlatih nanti aja sampai tengene gini. Ini menunjukkan kudari gitu. Tapi dibayar nang omah niku. Iya. Pates ibu priyoten ya no. Sisik munggah terus niki ya no. Munggah terus niki kan bocah iku. Siap. Pun nggih Pak. Nyenengke jenengan iki. Ini berarti ngono judusnya bukan ya. Lewatkan ngapi mana mati. Magetan dadi apa? Mega Pro tekan kene ra ki 2024 iki tekan. Dua dhewe pite malah. Oh, 3 pian wani teng siku. Ya sing arah nang Jumok bagi ngono mau ya. Coba nonton kudu Jumok dengan nonton sing Putri ngono apa ya? Jumok Putri. Pas kan pasangan yang mriki ya. Ya buat headset anu HP boten nganggo sinyal ya anu frekuensi ya anu nih napa niku antenane kan munggahke sithik nangke antena Antenane niku mati. antenane enggak cedak wae Pak lho iki Mas ki enten grojokan ya kula parkir niki lho dhuwur niku lho grojokan niku Putri niku kan nganggo Putri dan niku Pak grojokane enten munggahane Ming halim niku mau. Nggih, rada iki niku. Ini kan dhuwur ya enten grojokan iki. Munggah napa niku? Boten pun niku mau kita parkir, tapi ana dalan setapak munggah. Lo parkir enten mriku niku. Yen video kula enten ya tinggal video kan enten. Ini ning munggah dong. Kuning. Semangat e. Boleh tambalan muka kesel.
Wedi yen diindek ya ra kuat ngoten niku Metik mandek ngabot to. buat. Menang abot kuat to. Mandek Oke. sih masalahnya. Beda yen anu, beda yen gigi. Angel. Yen gigi gampang langsung siji sudah yen anu ngoten. Wah, betul mandek pun. Makanya Mandek wis iso di starter. Maksudnya angkatannya lho abot. Kosek kan nanti. Tapi wah betul nekat. Tuh. Sakit Mas. Tenang. Aku wedi akine. Tenang. Akine tekor ini. Muga-muga enggak. Sing penting ora karo wong wedok. Wong wedok Ngopi-ngopi jarang mriki sekecon iki. Lah iki marah. Sudah belum ada supir sama nih. Ini lagi kapan supirnya ya? Boleh buat nih ya nama. Lanjut. Welcome the Labu Pak. Jadi kita wah iki kok iki sekecon. Pemandang. Ini kan apa lagi betul itu. Betul apa lagi apa Amerika sih sebenarnya. Dami Pak. Bon Labu. Hello, aku panggil ini lah tapi dia. Buka musik. Coba di jerak Cemoro Gandang ini. 1500 Siap pun mandang mandek pun monggo. Oke kanan. Kanan iki. Oke. Ketok kanan. Dan ini pun mandek. Kita berhenti di Cemoro Kandang. Oke, oke. Cemoro Kandang. Mang. termasuk dong. Napa asrep Mas Rahmat? Asrep ta Mas? jam. Oh, adem. Mboten dipadosi wargane mengke Pak Pri. Niki Pak Hari ini Lurah. kita standby dulu di Kokasi. Suwun Pak RT, mboten sios kerja bakti, dolan malah niki. Kita sekarang cari sarapan dulu di Cemoro Kandang 1800.
Kayak mawar. Karpet ini. Di sana nama. Kopi itu banyak. Kita Namanya kopi. Kopi tahu Kopi Mas Indra kopi Pak. Masuk jalan. Jahe ini sekawan nggih. Daerah Jahe, Mon. Gangsal. Jahe ini kata Anak iki Mas teh. Anak teh. jahe limo. Ya teh nglelan mal. Dereng mepot-mepot teh. Mas Praton iki ya kejawil to niki kok. Lu solo. Panas sih teh. biasa. Kayak aku juga. Galmawon. Pokoknya. Malah rambak ya. Sarapan. Sarapan apa nih, Pak? Kopi kali soto nih, nggih. Kopi kali soto, pentambah bakok, Mas. Mantap. Mboten nonton gorengannya to, Pak? Mantap pokoknya. Mantap, alhamdulillah ya menikmati tahu mantap. Monggo sarapan. Siap. Menikmati sarapan di Cemoro Kandang. Mboten dipadosi garwane, Mas. Jenengan mangke. Pamit to. Oh, pamit. Mantap.